ya? Sekelina weruh. Cethu. Dadine wis ora pati yo nganu. Lemes. Iya. Ora masuk dalange ya lemes wis ya. Wis lemes aku wis. Wis ora ndek gairah. Iya. Mangke nek karo Mbak Krisna ora masalah kuwi, kok njur didumuk jenenge iki jenenge kuwi memfonis ora. Maksudnya sing baru kan Mbak Krisna sama Mbak Nuning ya? Iya, Mbak. Mbak Nuning iki malah persis kowe lho. Hah? Mirip Pak Suryane. Iya, Pak. Oh. Nana tak mati lho kok kembarane tadi kok. Duetke apa piye? Rasa kowe dhewe sik wae. Lah ngapa? Tenan aku ora ngapusi. Iya. Ben cetha ngono lho, njajal kembar tenan ora. Nek kuwi ora, nek kowe karo iki kuwi ora kembar ning kowe kembar. Karo? Cangkemmu jembar. Masa ini jembar lho. Jembar wae kok ya. Iya. Wis ora usah dadak merajuk-rajuk to, kuwi senengane anggere dilokke masa semene jembar lho. Lah ya wong ngene kok jembar iki. Wis ora karo kata-katamu aku wis ora kegut. Aku tuh enggak bikin kamu kegut. Kegut ki basa Indonesiane apa? Lah mbuh apa? Oh. Lah gur neruske kok. Heeh. Yo, ora perkara Mbak Krisnaning yo. Kabeh ki nek ana pemandangan baru, suasana baru ki dadi ya. Iya, suasana baru yang datang sekarang Mbak Krisna gitu loh maksudnya. Nah, sesuk ganti meneh. Iya, silakan. Sesuk ki sing tak jak sinden Margo Laras ki papat. Sapa kuwi? Sing 5 anyar. Ngono dadi pengrawit ki sigrak-sigrak. Lah pengrawit ki nek sindene ajeg ming nglentruk wae. Nabuh karo mek ngene iki. Ana sing le nabuh rancaan tok tok tok. Engko nek nglilil tok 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 tok. Tok. Ya mbok ganti pengrawit barang men sindene ra ngantuk. Ayo sih, Ngono lho, ora. Iki usulmu lho. Lah. Nek nganti kowe disengiti pengrawit sak karepmu lho. Lah nek sinden oleh ganti kok pengrawit ra entuk. Ora apa-apa kok pengrawit men ajeg iki wae sindene sing ganti. Oh, ngono. Ha iya. Ning kowe tetep melu. Lah ngapa? Kowe Ayu, terus Prastiwi, Elisa kuwi tetep melu. Mengko bosen weruh aku. Ya dikum. Dikum kaya bal bekel wae dikum. Bal apa? Bal bekel. Tak kira bal beto. Apa beto? Krunguku bal beto. Beto ya apa? Ya bekel kuwi mau. Ya. Ayo, nembang lali janjine. Ya. Nggih. Ning arep dikaya ngapa ya sok ditakokke soalé nganggere aku teko ning ngendi papan ngono wis ana penggemar mara ngono kuwi Mbak Tatin nderek mboten. Iya, wonten. Mbak Elisa wonten, Mbak Ayu nggih wonten. Wonten. Iya. Ngono sing ditakok-takok iki ya, Mak. Lah iki sindenmu do pamit do nendi? Sing siji ujian. Ya, ujian kampus wis ora iso di apa jenenge iki ora iso dipenggak. Monggo iki mangsa ujian mau Pak sapa Pak Lurah mentel wis ora dadi lurah saiki no. Iya. Ya mamitke putrane Mak Si Ening ya ora iso ndene mergo ya sibuk kuliah. Ya. Sing siji duwe lara tipes. Oh. Sing siji mbae wis apa mengkari apa jenenge kritis. Iya. Sing siji? Sing siji nanti. Anake sakit. Anake lara. Wong tak omongi ngeyel kok nek kowe laris ki anakmu titipno panti asuhan. Men ora ngrepotke ngono lho. Nek takoni bapakne nang ndi mbokne nang ndi mati kabeh. Ngono wis beres kok. Ya ora tegel kok. Ora apa-apa sementara mbokne bapakne dipatekke sik ora apa-apa. Ning golek dhuwit ngono nek wis diteukeh anake dijukuk ngono ngayah. Iya. Loh, bapaknya kok hidup lagi? Iya, ini emang hidup lagi. Sudah dices. Iya, nembang. Nggih. Dina Minggu kang Dinamun gamelane rada piye, Pos? Wis bener dong ya suaraku. apa? Pun bener. Ayo bener gamelane ro suaramu. Lah ngopo to kok? Gamelan anyar padake.
Ha iki gamelan iki nggo tuku lambemu entuk papat kok. Ora ket mau kok nesu ae iki ngopo ngono lho. Lah aku lagi ora kerangan ora kebeneran aku pokoke lagi. Ora aja sok gampang nesu. Ngapa? Gampang tuwa, kok nek stroke piye? Mbok cangkemmu sing apik. Ya malah slow saja. Oh jeneng kok nek aku lara kowe ya bingung lek golek dit piye ayo. Kemarin nyinden ning perapatan kowe. Ya dina minggu karo nggawa besek kae. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, ngundungake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu ae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semeleh ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Iki kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya maksudnya pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng Tin. Yo, wah apik tenan. Ayo Tin. Durung tau lho ana sinden cangkeme kaya ngono kowe. Ya wis lah sak karepmu, arep nesu ya luwih. Dina minggu, ayo Mas neng pira loka. Ya. Tina muni Ngaya ngaya Ini ada satu hal yang membanggakan loh. Apa itu? Ternyata sobat ngebiar ora kalah karo sobat ambiar. Ya. Apanya? Lah iki wong delok semene akeh iki ayo. Nggih hebat tenan luar iki, biasa. wis, Dadi aja dianggep wayang iki penontone sithik, wayang iki penontone sithik ora iso dienggo sosialisasi. Oh bisa. Iya, bisa wayang itu. Tertib nggih, lungguh kabeh ra ono sing iya. ngadeg. Ha kae ana sing ngadeg madhep rono kae. Oh nguyuh kok Tin. Kayak malah ana sing wedan. Napa, Pak? Bocah kok mangan mbokne. Endi to, Pak? Jaman biyen ora ditokke. Mbok menawa do lali. Kok mangan mbokne piye ta? Oh, wong ngemiki kok. Oh, lah kok dalange ngemetke kok ngemiki bareng. Ayo nggo cegah lek. Pengen ya? Pengen. Kowe ora ngerti to, apa sejarahe kok penabuh biyen ki ora tau ngantuk. Napa ora kan? Ha kuwi mergane ana sambung rapete karo kuwi iki ora saru. Lah napa? Jaman bapakku biyen bapakku ya dalang. Iya. Nek nonton wayang ki sore ngene iki Piyai Kakung. Ciri khase ning Bantul lho, no. Sore ngene iki Piyai Kakung kok nek jam 1:30 sing Kakung kondur bojone karo anake digugah. Ayo buar ndelok golek apa ora. Terus do mangkat jam 3. Loro jam 3 kae terus do tengok nang pinggir panggung ngene iki karo do mangku anake. Oh, iya toh. Kadang kala ana sing anake nangis wis tanpa pikir ringa-ringa langsung blesek ngono kuwi. Piyaga sing maune ngantuke dadi saiki wis ra ono saiki. Heeh. Saiki angel, yo dianakke neh yo. Apa sinden nggawa anak saiki? Terus piye? Ya ora apa-apa bebas wae. Ya ora iso. Nek lagi saben bengi cuk. Nek nganggo daster iso. Nek kebayak ya ora iso no. Ya carane. Ana gunting kok. Nek ben-bengi tombok. Iya, bacotke. Intermezzo wae ora apa-apa. Iya. Anane pijer maya Pinter golek alasan. Alasan, pinter golek alasan. Pinter golek
Aku. Aku ngopo? Arep ngombe. Ora sajake ngelak tenan apa ya ket mau kok ngombe. Sumuk. Sumuk. Hawane ora umum panase. Sumuk ya dicopot kuwi. Apane? Lambine. Aneh-aneh kene. Ya kan sumuk apa ditipasi? Nah iki wae lho, aku wis ngedep kipas angin iki. Iki wae isih gembrobyos. Pak Wanda kipasi lho, ora meng dolanan apa kuwi. Aja iki tak mimi. Iya, sugihanku iki. Mau wis arep munggah panggung wis nyedaki aku. Lan apa? Ini lapangane sing rada gawat sisih pojok kono. Terus jenengan kan apa? Terus aku muni lha piye lek wis tak jawab. Jawabane angel apa gampang? Gampang. Harus sing pinggir pojok kono kae wis jan njuk dite 1000 tak sebarane dhuwit. Nek ora duwe 50 gelem ora? Gelem. Abul demite iki. Demit kok njujuli. Ayo 50 gelem ora? Seret tak goleke jujul ngono ayo. Demit kok nggawa sangu. Yo. Aku wis ora
Ya. Wis iki eneng pamundutan meneh iki spesial sing nyuwun kanu wong spesial iki, Din. Ya. Iki saka iso dadi pancatan kowe terkenal. Oh iya. Sinten? Iki saka wartawan RCTI sing diemben ngliput ana ing hari wayang nasional ning omahku kae Mas Trisna. Oh iya. Nyuwun sewu kula badhe nyuwun lelagon sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Kebareng nyuwun kembang rawe. Kalian nyuwun dipun emutaken Mbak Tatin pun terlalu nyempluk. Oh iya. Kedadipun suda. Oh iya. Maemipun. Oh iya kalian dipun suda yuswanipun. Udu. Sapa kuwi ngawur? Udu kaget aku melu kaget. Iya, diaturake ya kembang rawe. Biar duet karo kembaramu ra. Iya. Lah, Mbak sapa asmane? Nuning. Mbak Nuning. Ning. Iya. Sampeyan mboten sabawa, Mbak, sing bawa men nika. Iya, mboten napa-napa. Ping loro tok, ora telu sisan. Rak, wong loro wae. Monggo, Mbak, kok malah kaya arep glundung. Ayo, Mak. Iya, Mbak Nuning. Iya. Ayo, Mbak. Rumansaku saiki penyanyi iki nek do ngecek mic kaya ngundang kirik. Ya. Kok malah santen iki malah saya jenengan lho Mbak niki kirike. Oh. Nek kula niku bapakne kok. Iya. Ora apa-apa, santai wae Mbak kali kula. Piye kembaranku piye? Lah iya persis ngono dandanane mirip. Iya. Terus sing Ya mirip idepe dawa Mbak Nuning. Kowe iki sesuk. Olah nggih masalahe kula ki nak cendak-cendak niku mboten kepenak dadi wis dawa-dawa. Wah, modar ora kowe. Lah apa? Kowe milih sing dawa apa sing cendhak? Aku tergantung kok. Ngeyel kok wonge. Sesuk kowe nganggo sapu. Templeke diusap. Dadi nek kedep ki mak tok. Oh nggih to. Nika lho Mbak, nika tatine. Ya. Sapa to? Piye sida ora? Lah ya dibawani terus kembang rawe, digedroke. Ya. Aku meneh. Kok ya. Ki wis ditransfer karo Mas Trisna. Oh iya. Berapa? Ya kok sik tak tilikane wong ki liwat WA kok. Iya. Sampun kula transfer ning mboten mlebet-mlebet. Rekeningipun lepat napa nggih? Lah engko kirimono. Iki ketoke kok ora mlebu-mlebu iki nomere ana sing kleru iki. Aku ngerti kuwi ming trike dalange ya. Trike dalange piye? Ming arep mbok pek to. Ameng gaglakan dit 300 sampai nggo Saiki apa? ngaku pira wi? 300. 300 mingan. 300 apa 100? 300. Ketoke mau 100. Apa aku wis lamur apa piye? Angka 35 ya aku iso bedake. Nesu meneh. Ya ben lah kowe iki yo ngeyel kok. Aku nek carane ngono kuwi tekor ya suwe-suwe. Lah wong dalang sugih ming kelengan 200 iki kok muni-muni lho. Sugih apa? Sugih utang. Nah. Iya. Kapusan terus e. Ada sih ya gelem terus lho. Apa? Edan tenan kok. Edanane. Ayo, bawani rasah engko tak kekke langsung 300. Bawane napa? Apa to? Grandel. Hah? Sinom grandel. Ing cendak wae ya. Pocong wae. Lah wong kene wae pilih dawa kok kowe cendak. Ah, mbake kan bawa. Ora kowe kok. Mbake yo mesake kon bawa serabutan ya. Nggih. Iya, Mak. Ayo, Mak. Iki cilaka aku. Transferane rung mlebu malah wis ngijoli 300 ya. Endi? Iki lho. Iki matane. Ya sane kono, jedele kono. Sale nggo neblek wi. Iya ya. Juga tuh. Lagi iki ana dalang kok kalah karo sinden. Aku ora kalah, Mbak, ngalah. Oh nggih. Aku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon, Mbak.
Tahu ora tak kei duit langsung piye? Tur. Enggak ono tur. Sabar aku ngono. Dadi wedine nak nguyuh sak parat-parat kok. Wah, tobat. Aku lho sing ngisen e. Kuwi urung lho, Mbak. Biasane ora meng nguyuh lho. Lah katene Weh, cangkeme tak ajar. Anu cimat. Kok iso le ngampet ngono. Ngampet apa ta? Ora terus. Monggo Mbak Tatin. Terus ngapa? Ora piye-piye. Kok iso Ngapa? le ngendhek iki lho. Kok iso didum-dum. Ngomong jenengan kuwi nulis wae iso kok. Apa? Nulis wae iso. Nulis apa? Ayo nulis wong aku sekolah kok. Lah iya. Ananana. Agawe ruciting kali. Oh, iki wis malah wis SMS meneh Mas Trisna. Binjang badhe kula dadosaken bintang tamu wonten ing Silet. Hah? Dadi apa? Program Silet. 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 Setajam silet. Ayo ngono kae pas jam 12 awane lho, setajam kita kupas tentang setajam silet. Wah. Pesinden tradisional Tatin Lestari Andayani. Wah, ora gleleng. Kuwi nek ora melu aku sengara kowe mlebu silet. weh kene Lebu apa? Silet. Silet. Aku dipancing kae lho asine. Ya apa? Aku nek ra tok pancing ra bakal muni. Dasare dalang ning sarung kuwi kok aku. Ayo gak ditembake. Upama mundut kowe kok wis nyilih lambeku. ora apa-apa. Kelong 50 lho iki. Gak iso. Ha ya wis aku melu nembang kok 250. Wis tak gawe lho. Langsung ana kene ijolan dit langsung ana. Jangan pelite ra omong. Ha ya ben. Ora ana di kene nyuwara kok terus mung diteruske. Upama terus kono ming mundut ta. Mundut sakarmu ora sakarmu. Tapi sing mundut malah dalange eno. Rukmi. Kene bali 50. Tartemtu. Yo. Tak tuh. Ah, kilong 50 meneh. Hari 200. Wes pen wae, pen ngono. Aisyah. Bawa nganti rampung, cepet. Ya. Ya, wis. Kuwi sing ngomong lho. Iya, cepet. Saka ngarep lho. Iki Mas Trisna RCTI iki streaming. Ben ta apa-apa Saka ngerti. ngarep ning ya. Ngapa? Le bawa. Ora sudi. Lah, Oh, ngaku dalange kok. Aku seneng saka mburi kok kan saka ngarep. iso apa piye nek? Iso, cah printer e. Jajal bawa saka mburi piye? Amo nek jajal. Lah maksudnya? Wis terus kae yo. Ya mah, duitnya dipek kok aku sing ngon bawa. Upama mundut Terus. tartemtu tak roti ngibarat Lah ben meneng to ben Apa? apa-apa Oh. lagi iki dalang. ora apa-apa ya ben entuk 200 e ngibarat wong nom rasa cangkeman sih prau lumampah tanpa welah ing madyaning jala nidi ya kari sakpada 200 masuk kantong temah genjing
hagenjeng neng pagelingan sak Ono kok dikeploki dalang ning 200 wis di. Dalang apa wi? ayo ben Wi 300 sak lagune lho, ora ming bawa tok. Iki 300 350 Ya wis sak lagune kembang rawe. Ki ayo joget nang kene. sapa Jenengan? ambok akon liyane wis nang kono sakarmu nganti modar ya sakarmu ambok akon Prastiwi Pras kembang rawe 50 gelem to gelem Ibu gelem apa? Ayo. Mantuk gedek. ayo mantuk ayo Mantuke bar mantuk terus gedek. aku ora weruh le gedek kok Lah yo iki ra positif iki. Kok mantuk kok terus ngene iki terus piye? ya wis ben ayo ayo kembang rawe Maaf ya Mbak, duitnya 300 dipek dalam. Oh, mboten napa-napa. kok malah kaya Karang kepepet butuh. Iya bener Om. Maklum. Kita membantu Saking- 300 rapopo ya. Saking iki pokian wis ya. iki ora mung padha raine suarane padha-padha le atos Lah mriko to? ya ora apa-apa ya ya kepepet butuh Iya. Karo pipilan. Wis urung. ayo Ngapa? nembang kok Oh, sakniki to? heh Sakniki to? sok rebo kok malah Dulake sok rebo kok malah jengking bareng Wis sok ben rebo rasane. Kok Wingi nandake nek sok rebo arep ngano. wis gawe nembang kowe iki ra gawe nembang Nyong kok wong kendange remuni kok nembang. cakepane delok sah njaluk cakepane sah oh karang tak tembangke dhewe aku wis ora terpengaruh karo sinden saiki yo kene Anggo HP iki lho iso goleki. apa HP-ne kok bar disita. Tulis kembang rawe lirik ngono. yo sik sah Bare ngono Hadiah, keluar kentekan paketan. HP nggonamu ming HP kok landhepe ra jamak-jamak Apa? Ini tatin kae, HP Apa kok HP lah? HP kok cross. Nggo ngrajang apa-apa cross. Iki lho HP lho tak Apa? tulise apa? Tulise kembang rawe. Lirik Dari nganggo kembang lirik. rawe. Lirik kembang. Lah kok niku sinyale kok keluar-keluar to? Lho, kok metune gambar kembang. Saayote. Lho, kok mburine pasar. Oh, kulino Kene, sapa kuwi ya dalan. Catetane ya. Kados iki ninggal utang ning kono kok HP-ne Ayu iki lho, HP iki kaya ngene Ayu ngene iki lho, Ngapa? meling-meling ora. Oh, injih, Mbak. Mbak mau tak ulungke. Tak ulung ning ngene. Pak, tak ulungke. Ya, ya. Tak ulungke ya. Coba kowe saka kono to, men. Kowe saka kono ngulungke cakepan ning aku. Iya. Coba Tatin. Pak Senan iki cakepan. Kaya kene. Mangga. Waduh, wis kene. Kok beda karo iki mawe? Ah beda. Lah bedane apa? Wis bendinane iki wis beda. Kon mangga injih nek aku iki nih. Aku iki rumangsa ora jaman karo bojomu kae. Ngapa? Kesandunge. Aduh Mas. Aduh, kenapa yang? Sayang kenapa? Jempolnya kenapa? Aduh. Niku anyar, mantan anyar. Kayak itu men rame gede. Saiki kowe nangkul bojomu ngono, kesandung dung ngono. Kesandung, Pak. Matamu ya yang. Oh, berarti nek anyar ngono kuwi. Anyar karo lawas. Ah iya. Ayo digedruke mes sing joget kono. Sing nyanyi jenengan? Ah. Kene ning joget tok. Iya. Mike tak salahke lho. Nyo 100 wong loro joget sing apik. Ayo mbangane buruh gendong nang pasar. Nggih. Niku ngangge susuk mboten. Tak goleki 52 ndak ora. Atin ki soalé sok iso wong murka nek Iki ora. dalang apa tukang kredit to jane kok apa-apa duwe. Nyambi kok nyo 52. Joget sing apik aku sing nembang. Nek arep nembang tak tambahi 100. Pilih nembang karo joget apa joget tok? Anu. Nek joget tok ki meng kaya wong pekok. Oh iya. Kudune karo Nembang, nembang. Ya kene 100 meneh. Ya, wis. Agene ya meng murah. Susuk mboten. Lah joget nganggo piye kan ora? Nganggo apa? Kuwi kabake. Piye? Mau nganggo ngene-ngene. Ha wis beres pokoke. Ya 100 kene tambah 100. Wis ora wis joget sakarmu wis. Ya, suwe-suwe tekor nek.
Yo mangga, yo. Dhisik yo.
Sampun. Wah, ketok sawer. Matur nuwun, Pak. Nggih, matur Baik suwun. hati bapake ra kaya dalange. Sido Mbaknya, satu-satu. Wong kowe iki le joget ya kalah lincah karo sapa iki Mbak Nuning Lah aku iki. 2 kali lho, iki lagi sekali kok. 2 kali le ngopo? Le nembang. Ambok njur nggo alasan 2 kali kok njur kesel. Iya. Kesel lho, keringetku nganti kangene lho. Dilapi. lho keringete Mbak Titin ki dadi sak jagung. Mbak Tatin. Mbak Tatin ki dadi Oh, Mbak sak jagung-jagung. Oh. Heeh ngantian. Arang nggih pun ping kalih kok nggih. Nggih. Kalih kados jenengan paling ping setunggal menpun kok. Apa kuwi? Sik anu ngoten Ono lho sik. apa ya mau iki aku ora krungu lho. Jenengan lak ngomong to. Pun ping kalih. Heeh. Le nyanyi. Dadi Terus? pun saya. Kados Pak Dalang setunggal ping setunggal pun saya. Lah wi lagi separo wae wis mbok wi. Oh nggih to. Kados tembes. Lucu ya. Separo dengkulmu mlacot. Aku ya ora trima nek ming separo. Seprapat. Nggih, masuk Mbak Nuning. Ya sampun, saya duduk ya. Ya. Oke. Yo kasing ora dalam ban rene tak pecah ndasmu. Piye? Wong sing gemes ki kono kok malah sing arep dipecah sirahe kok mbane ki piye? Nggih ngaten menika kecantikanipun Dewi Waradropati. Bola dalah lengene mban pundhake rata ora ana sing doyong. Wola dalah. Menapanipun Gusti? Nyengkir gading tanpa ana bedane. Wola dalah. Aduh, Mban. Bangkekane nawon kemit, drijine cilik-cilik. Wola sempurna. Kaya arep wong tuku rokok sempurna. Wah ya aku nek nyawang kowe malah kaya dadi uwuh, Mbak. Wong kok ayune kaya ngene. Oh lah dalah. Jejimating tilam sari. Waduh le gandrung ya cara satriya. Aja dikira nadyan buta nanging aku ora ngerti basa. Sawang purnama cahyamu wenes kamantyan liringmu mandam kamarutan. Sumboga anuju prana dedeg mandra rangkung manggugah riman. Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Kok kaya dara. Terus sing wedok, bakale terus ngendhok ya nak. Lah iya. Kowe gelem ndak pondong, ndak bantali asta. Manjing telenging tilam sari. Prabu kala sereng. Wah, Mban. Wonten cawuh suarane. Suarane, Mban. Waduh, wow gawe kendhu setutku. Piye Dropadi? Aku gelem mbok pek bojo. Kowe aja goroh. Ora goroh nanging iki nyata. Nanging aja nganti aku kelepetan bedosaning wong sinuwun kala sereng ingkang wujuding buta ingkang saknyatane betah buteng aniaya. Aja selak kowe demen gawe pepati ning sak pepadane. Aja selak kowe demen gawe cintrakaning sak pepadaning urip. Mula yen to kepengin ngepek Waradropadi ya kudu suci lahir batine. Piye? Aku kudu suci lahir batinku. Kowe nglakonana siram jamas pitung sendang. Wondene sendang mau kudu mapan ana ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7. Wah, jan. Ning ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7 ning isore ana sendang aku kudu kramas 7 sendang. Ana ngereng-ngereng ing gunung ing cacahe 7.
iya pancen mengkono. Yen wis rampung nggonmu kramas sarta siram jamas resik jiwa lan ragamu. Menyang endi meneh parane Wara Drupadi jero ra ana ingkang bakal nulungi kelawan aku. Kowe keduga jamah kelawan saliraning Wara Drupadi. Tenan po piye? Ora bakal aku selak njaluk pamit. Umat po, Mak. Ratu Gustimu ki piye ta, Nak? Wong bareng Wara Drupadi kersa dipek bojone kudu siram jamas pitung sendang kok terus joget sak kemenge. Sirahe abdine dicucuki. Wong saking senenge. Iya, panjenengan sampun menganu dipun petang purun kalian Prabu Kala Sereng. Sopo sing arep nulungi aku? Anane ming kudu gelem dipek bojo karo Kala Sereng. Ternyatane sinuwun Prabu Punta ora ngerti aku mapan ana ing kene. Tinimbangane aku mati ngenes. Mbok ya wis lelakon iki tak lakonane. Ndai bos senenge sinuwun Prabu Kala Sereng ya, Nak. Lah iya. Kae mengko mesti terus nganggo topi laken. Ha iya. Nganggo sepatu terus kacamatane dunggah didunke didunke. Saking senenge. Lah iya. Ya mung ayu padha sumene sawetara mbahan ana ing telenging patunggon. Aku percaya yen to suwe nggone Sinuwun Prabu Kala Sereng bakal golek wujuding sendang cacahe 7 ingkang mapan ana ing reng-renging gunung uga ingkang cacahe 7 inggih sinuwun. Kenging menapa Paduka lajeng tumindak kados mekaten. Kuping kula dipun cokot kados mekaten. Woi tak kandhani ya Te. Inggih. Kelakon penjangkaku. Lho penjang kenging pundi? Kowe ngerti yen aku gandrung karo Wara Drupadi. Kasinggihan mekaten, Wara Drupadi tak colong saka Ngamarta. Papanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar. Iki mau tak tanting Te. Drupadi tak tanting tak pek bojo dheweke. Terus pundi sinuwun? Ketingalipun kok sumringah pasuryanipun. Kowe tak kandhani. Kowe rungokno kupingmu kowe. Inggih, kados pundi? Drupadi gelem tak pek bojo. Waduh, nderek bingah ora ming melu seneng. Kowe budhal golek tontonan sing akeh ana ing negara Giri Kadasar. Ngersakaken menapa? Kabeh ditanggap ana ing negara Giri Kadasar, aku tak tindak siram jamas. Kabeh kabudayan kesenian sing adiluhung. Iki ditanggap kabeh aja metung akeh ing Probya. Kabeh ditanggap ning negara Giri Kadasar. Padha seneng-seneng suka-suka parisuka mergo aku bakal dhaup karo Wara Drupadi.
ngestaken dawuh. Ketoprak wayang wong. Wayang klithik, wayang gedhog, wayang beber. Angguk ya teh. Nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Ndulalak ndulili. Kabeh ditanggap aja nganti ana ingkang jejer. Campur sari, non ngestaken dawuh. Apa jenenge kae teh? Sing dipejet-pejet. Anu. Elektron. Lah. Penyanyine sing apik-apik ya nggih ngestaken dawuh. Negari Giri Kadasar meniku wonten penyanyi sampun kondang. Naminipun Tatin. Aja. Aja. Uradamata duwiten aja. Nanging Pipe, yang pipe sing ngedok iki lho. 7224. Cing tak takoni. Cing. 9. Untuk tiket ora, Cing? Oh iya sih. 6 Deh, aku terus 9. apa? 6 8. Kayak tuku kopi to. 9. Aku tau libok kono aku parani koncoku tak Taiwan kuwi lho. Aku disogok rokok 3 putri. Kena grup. Ya. Ya, aduh lemes. 71. 96. Kena pajak kena, Dot. 71. Itu rokok. 96.